Ndang mentoke lho sikile mentok lho. Yo, mentok kok sikil tok. Elek, petlek. Mentok sikil tok. Kok kirimnya pajar? Nek tak kirene Fajar to. Ben ngacrus lambene yang sebenarnya napa mong beser arti Wis karuan. Wayahe mangan. Wayahe mangan wareg nyandang utuh. Monggo Lur, wayahe mangan wareg nyandang utuh iki. Lemokne awak. Nenangne pikiran. Yo. Iya kan? HP gak warok HP. Mbah jenengan mboten darah tinggi. Iki kancane mesti ditenteni masih manu ben tak akeh ngono. Iki Allah, Bos, Bos. Allah kan ketara Oh. daripada becik ketitik. Nggih to Mbah Yai. Beh Mbah Yai lek dahar bayah panas menyenangkan. Nggih. Biasanya nyebar nyangoni. Mari ngono ben nyebar nyangoni. Heeh. Ibu madu 10 aja. Gawe mangan sing masak. Alhamdulillah Mbah Yai lek mangan. Lahabi wa tabe. Mundur, Pak Ton. Mundur. Dalam? Abu Lahab. Niki mengke. Oke, siap Abu Lahab. Wah, bulab. Gak lahabi wa tab. Kalau Lur, kalau kancaku kae tukang ndelok HP, mangane yo akeh bae. Mosok Heeh. aku mangan ku akeh lagi. Lawuh tok niki carane. Kuwi enek anu lho, sari-sari sego lho ngono kuwi. Nek jangan kates. Soale katese dirabuk karo sego, beras. Dirabuk karo menir. Bagun. Oke, izin bagun. Kok kok guling. Indonesia nak pasar Kang bar mangan kok ya mangan neh. Lho. Tasakuran iki ngene iki. Tasakuran. Mas. Overload. Upgrading, guys. Upgrading upload. Wes. Oh nggih. Jenengan betani kresek, Bu. Komponen ten. Nggih. Nggih matur suwun. Besar repot. Cek kok mbantah segone ya gak beras ya. Oh gak berhasil to. Oh, tak kira iki kamplen wis garek anu nggowo iki. Kok mentane mawon. Kan botot mini kan botot beras e. Kabeh pengen mangan iwak. Iwan iki ngono wis ngomong gak mikir. Untung gak aku sing ngomong. Dereng kelas. Ana mendet malih no. Selamat.